Ya wes sak menika kula tak fokus gedhekne liku. Lah sak menika wingi tak jajal gini wis pas lho Mas gedine. Cuma kurang atos berurat. Ngono wis to sakmono ae wis terima aku. Tapi ya rada atos ngono Mas ya. Engko lek atos berurat kan dilepok nih sama. Enak deh, enak. Sak menika kancamu tak cilik oleh sing penting dana ready Mas kayak ngono anjan dikit dagangan Mas didol yo bayare syukur oleh beras ngono wis oleh pokoknya ndang Reneo aku mengesuk jam 3 kan yo sahur sak menika lah kok ya subuh yang bujuk aku dijelik. Yo apa yo oleh poso. Yo ora oleh, yo madang aku. Sak menika iki meh bodo, Mas. Aku mbok tukokne klambi apa ora? Masa iya aku bodo-bodo mbok kon dasteran ngono kae sak menika. Daster ki tinggi bengi, Mas, ki tugas. Yo lek bodo itu kok Mas.